Click on. Mas click on mas. Peran.
Katurut Joko Ratu Kalingga Sang Ratu Simo pun gadah asma kaprintah duta Selokantara uga watang rono katurut saking Suralaya reding ketah ambangun papan Astungkara iki cerita dumadine Candhi Gedhong Sanga ing Suralaya Ratu Simo Hastungkara mring Jawata ning donya hantuk wahyu laku jamono ing Suralaya agra Salokan korolan watang arana sira aja bandha yuda ilinga marang para waduk Sina orang nameng agesan marang praja Kalingga oh
bukti yen Allah paten ono kakang selo kantoro majuwa yen nyoto satri mandra kuna ingsun tanding nono sayeti buktekake sapa sing bakal sirna kesange Wadya Bala Jaba nindakake dharma tanajrih ing getih lan weding pati nindakake dharma nafsu kang ambro-ambro satemah Jawa gingsir Kadya Duryana kersani Lestari kapan kula dadi korban lusang bulang kelangan swarga kalniro kang menadu jago wiring putih aku ora trimo Thank you.
Sang Hyang Widi. Saya ingkang rat. Dari Sari Utomo Jugul. Iya. Mohon untuk Ibu Nining Bu Kartiningsih untuk foto bersama dulu dengan Sari Utomo Jugul. Oke. Terima kasih matur nuwun dari Sari Utomo Jugul ya. Sukses selalu. Baik, Bapak serta Ibu, setelah ini ada dari Bekso Krido Esti. Ya, terima kasih.
Sukses selalu untuk panjenengan semuanya. Terima kasih. Yeah.